doke pang sangiturong kebudaya dusun rawa marga lelo ang laluri sangijau puring pangastuti sini si karancati kaya sing asani kalcetali
nyelung tri prakoro kuno kaya purintang penan tepi lohoni dramu lagi ditujukan kepada pemilik mobil Toyota AA7594 AC dimohon untuk menggeser mobil tersebut. Sekali lagi, pemilik mobil Toyota AA7594 AC dimohon untuk digeser. Matur nuwun. Thank you.
Sultan Ujogo kaharjaning putrani sun pro prajurit siap siyoko. Minongko sarono lamaran mulo bakal ingsun tompo lamaran punyeko kang awujud patemboyo. Sang Patih Hujang Anom caos pelaporan dumateng Risang Prabu Sri Klono Sewandono. Katampi aturipun Sang Patih saengga Risang Prabu Sri Klono Sewandono paring dawuh ingkang supados sedaya para prajurit ing pantarangin sami gladhen perang. Thank you.
Rondo lampai jurit siopo domakarno. Thank you.
Ngertiyo siro kaki saya ti ora prayoga ayang apa wigatine tan prang praloyo kadurung sia sia nuli kang tina langkong sata masiro sakadya sorak meroto joyo meroto kondang eka yo kondang pringse tan ono kang nuhoni ora ono wong dikaya becik sira manung kula jroning aku yen sira becik lila nuhoni rasaning bumi barang wis tak kulaake mulo padhe budhalo dina iki uga aku kang ngelamar Dewi Sangga Langit prajurit
Dono Sewandono lamaramu hus ingsun tampa. Katan lan semantan beksan masal putra putri ingkang saking grup Turangga.